endi? Malaysia dak. Apa piye? Dadi TKW goblok. Ape mangkat, ape ngurus kompor aku. Ya, Bos. Ape nulis surat-surat kompor. Kayak kaya sing ning film iku lho, Adedan sapa Jarwo. Ora usah lunga. Lho golek duit gede goblok. Goblok kita ajak bisnis. Bisnis apa? Utangem akeh. Iya. Utang kula yo akeh. Lah padha diutange nek jagongan malah numpuk utang. Ngene lho. Tak mangkat aku wis ketinggalan pesawat. Ora usah mangkat kok tak kei dhuwit sing kuwi. Ono apa ning kene? Iki ono gawean genah. Ora gawean angel. Iki mangan ceritane temon kan bingung. Bingung perkara apa? Wonge tukaran karo bojone kepengin duwe anak. Terus aku bukan jalan anak bojone oke. Gaweno anak piye? Gaweno anak rasa kuwe aku yo gelem. Jare putok sapa mang temon ra ndek anak. Heeh. Lah wong loro ndake nggih kupinge aku nggih sikile. Oh terus metune opo? Metune mbah apa kono? Ngene lho. Api-apian anten. Ganggu wong tak aku wis ketinggalan pesawat iki. Ora usah lunga. Tak warai aku carane entuk dhuwit. Piye? Kowe tak dadekno bayi. Tak dadekno bayi. Bayi semene gedene gak mangan mboke piye? Sing penting antuk dhuwit. Kira-kira kaya tenan ta ora? Ojo kuwatir. Bayi aku percaya piye bayi nek gedine ngene, mataku ngene kok. Iki utangku wis dianggep lunas temon. Syaratnya kudu ana bocah cilik, kudu duwe bayi aku. Lah kono anake sapa kono? Anake sapa diajuti wong malah. Lah terus aku mbok kon piye? Kowe dadi bayi. Bayi carane piye bayi semene gedene kok. Omongan ora masuk akal belas. Gak wong aku wis ketinggalan jet kok. Piye, Bro? Goyang. Kowe meneng ae, kowe meneng ae. Oh, njaluk lagu apa, Bro? Aku wis kudu nyanyi ya ini. Oke, apa? Apa boleh wedhus? Lah wedhus patakmu kono. Kene kene. Ono apa? Kowe tak dadekno bayi. Kowe sak manut aku iso. Lho bedadekno apa? Tak dadekno bayi nggo nyaur utang. Wis akeh nang bayi nek semene gedene cuma pedot. Bayi gelap potonganku ora pantes belas. Embak-embak ora ngararo wonge. Aku kok nek muni iki bayi bar dintuk tawon. Sek-sek iki cekel ya, aku malu ae goblok. Kene ra tak tutupi kok. Jawab kok malu lah apa. Wis aku manut. Ora iso ngoplok. Lah iya aku tanam kok padha ae kok. Lah gade Sukun supaya rukun. Piye? kowe dadi bayi. Kowe dadi bayi ngene lho. Lu bayi ngene tok bayi apa? Atau swelo. Kamu. Ada. Tak gak napa, Pak? Wis.
Tumbok bayi didoni. Ora kok iso. Wis, meneng. Dipupuri ben ketok bagus. Ben ketok bagus. Mau puri cangkem enggak? Ya bungo ben gak ngamis. Awake barang dipupuri. Aku ora nelek. Ora nelek kok ape. Ben gak pesing. Wis bingo. Lagi karek ngenteni temon. Pengo terus akhirnya. Bocah rene kowe nangis. Siapa ora? Yo. Ah, kowe nek wis tak pacai bayi ngene, engko nek ana temon rene kowe dadi anake temon. Kowe tau tumpuk bayi nek ngrokok iku? Oh, bayi kok ngrokok. Mas temon. Bayi ndi? Bayi ndi aku senteni iki pas. Lah, aku bar entuk bayi kowe teko kene. Wis ana bayine. Wis ana. Ndi? Lah iki. Bayi kok koyo anan celeng iki. Iki mang bayine bar dintup tawon terus abos ngene budine. Wih. Bayine kok metu anake. Lho, irunge ketok. Irung iku kene lho. Opane sekarang. Bayi. Bayi ning iki. Sik. Katok suwek deraki. Lho, bayi iki. Bayi ning ngono kuwi. Iya. Masa iki bayine Thomas. Aku karo bayine aku di bayine Thomas. Piye ngene iki, Mas? Carane aja mbok miki susu. Piye apa, Mas? Golekno kempongan ko. Digolekno. Wis yo Peni tak tinggale. Ayo bayi tenan. Bayine iki tenan. Bayine iki. Peni tak tinggale. Masya Allah. Bayi Mas. ngene iki carane piye yo? Iki jane bayi wong apa bayi gorila, Thomas? Lah iya. Ngene iki terus piye? Kok ora nangis blas? Meneng tapi yo Oh, saya tak lilingi, Mas. Bayine apik kok. Wala. Wah, lucune. Bala ya Allah Gusti. Bayi. Loh. Bayi lucune. Bayi kok kondang ngene yo. Loh, bayine kok iso ngaku, Thomas? Bayi kok udah jerantal iki bayi pirang lapan? Baba. Nang ning. Iki apa Thomas? Kok teh plentong ngene iki apa? Mas! Aku mesti mlo bayine iki piye Thomas? Bayi matane piye? Bayi iki umume nek nangis yo turu. Bem iki lho abane ra karuan kok iso. Bayi nek karo wedok sore ngono kuwi. Yo saiki ne lali. Lapiler iki mang, masyaallah. Iku lak piler. Kok nek nangis dulang gedang ya. Iya Mas. Pakanane bayi. Ya, rokoke pake ndi mau rokoke pake. Lho napa? Bayi kowe ndek bayi seneng ta? Bayi kok ngene to Mas? Ya aku yo seneng to Mas. Saiki iku yo Mas. Oh dinggokno lah yo. Raine iki nang ndi mang raine? Opane asu. Mas. Aku seneng Mas. Anak aku tuwa. Mama lah. Dedek lesu dedek. Mingkem ambah mi ku lho ya. Paling Mane kok ya. bayine paling ngomong. Durung Mas. Alah yo Mas. Kayak iki piye to Mas? Duwe anak kok yo malah ngene iki lho ya. Wong aku iki wis seneng-seneng mbok goleke anak kok malah mbok siyo-siyo anak kudune iki yo sing sayang karo anak ngene dadi genjong kene. Takane mak bayine. Bayine lesu paling. Iki dijinakno sapa, Mas? Mama Mimi. Mimi cucu. Ceng di
iki cing ndi? Lah piye to, Mas? Iki mimi dot bayi semene Oh gedene. iya, Dedek, mimike dudu iki. Aku mau mimi iku, Bu. Lah mimi sing endi? Bayi semene nek miak. Iki jek elek, Mas. Wis di anakku yo sing sayang karo anake njaluk mimi yo digoleke dot to, Mas. Gake to, Mas, engko sulak nangis. Dedek, Oh, mama ape ora pelak suwok. wah anak-anak kok iso kurang ajar ngene lho yo kok tekani anu banget. Bayi matane bidak ya. Dedek mimi nggih. Masuk kan. Mimi. Mimi. Ora dak jok. Ayo iki lho mimi dote. Loh, bayi kok diombeni? Kurang gede. Kurang gede, Mas. Kurangan. Oh, iya kurangan nek semene iki yo kurangan. Dedek sithik-sithik anak mimi mungkin nek keselek nggih. Lah iki Mas cocok nek semene kan yo cocok ngene. Iki gak kurang nek iki. Jim sik. Bayine Jim sik ya. Iki anak kebot apa? Ngobreni yang gogalon. Bayi iki yo meneng ae. Manut sing dikeki apa yo manut. Lah mimi gendang gede, gendang pinter, sesone pinter. Enak toh. Enak sedotan tipak apa? Iki nang tipak ning WC. Iki mang selang opo, Mas? Ning WC. Engko tegomen karo nang. Yo duwe, Pak, yo duwe. Yo duwe, Pak. Mas. Yo duwe, Pak, yo duwe. Duwe. Kowe iki yo aja pelit-pelit karo anakmu to, Mas. Wis di anak saiki anake yo disayang njuk dhuwit yo apa sing mbok duweni iki yo diwehke to, Mas. Gak sakno anakmu nangis ngene iki to, Mas. Gak sakake nangis ngene iki po, Mas. Bayi kok iso ngene iki lho yo. Ora karuan. Yo duwe, Pak, yo duwe, Pak. Gak gitu, Mas. Saene iso duwemu. Kowe ku duwe yo dikeki to, Mas. Bayi nek yo duwe iki ndak umum meng. Yo gak apa-apa to, Mas. Aku iki seneng lho, Mas. Mumpung wis di anak lho, Mas. Sosis. Oh, iki lho anakmu njeluk sosis. Oh, ndi duwe piro? Bayi kok celan. Bayi kok yo celelekan iki lho ya. Ah, nu dikeki to, Mas. Larak Wah, ngono. 10.000. 10.000. 10.000 ora entuk apa-apa 10.000 apa. Duwe mau 10.000, mama. Lah njaluk piro to, Nang? Njaluk piro? 100.000. 100.000 matane iki lho ya matane. Bayi kok iso ngene ro duwiten kok yo ngene lah. 100.000 kuwi. Wis to, cukup ya. Terus dilapisi. Asli ya. Wis ya, cukup. Lanjut nah. Nah, Mas. Sosise. Iki lagi sosise. Ape tuku anu. Ape Ku anu apa to, Le? tuku arah. Bayi combenane susu. Bayi. Susu. Susune buke dhewe ya. Lah nek mumi ayo kempong. Mumi, Bu. Duwe, Pak, duwe. Oh, ya ne. Wis ta cukup, nggo jajan ngarep iki. Oh, saya umpake jende duwe, umpake beto. Oh, nggo anak bebas no. Anak sapa? Entek. Ora ndek duwe ndang mergawe. Oh, ora ndek duwe. Aku melok buke ya. Ayo hang. Bayi midusi. Bayi rupane wis mlekatrek kene kok. Ayo, iki tak nganu Mas, tak godhokne banyu sik, bayine ya. Yo disisikno lho. Tak dusi buke nggih. Lho ora matane ora dhuwit meneng kok. Bayi sekame. Dua nih Mas, tak godhokne banyu, rupane iku lho. Yo aku tak mebak ning ngono, tak mebak. Lu wong oleh 450. Wong ape didusi ya sida konangan. Anak bayi ku ilang entuk rokok. Dek. Dek. Bayi bayine kok endi?
pemaling piye iki? Ya ora to, Iki Mas. perasaanmu ora penak iki. Bayi baru oleh duit kok terus ora ono. Ayo padha ditututi. Sik to, Mas, nek goleki terus neng ndi ngono lho ya. Ya sur peluruan apa peceren nderono piye? Ngono. Goleki ayo goleki. Ayo goleki Mas, goleki sik bayine ayo. Ayo bayine kurang aku. Gamelane, Dik. Iki mang lakon opo? Muga-muga kasil gendut dadi bayi. Heh? Nek remuk kenapa? Malah 450 lho. Lho, lumayan no. Lumayan piye? Kowe sido mergawe. Patem delok mosok dot ngono gedene. Jejel aku nganggur rek. Ngene lho. Piye? Iki wis entuk dhuwit. Iki didom. Yo, kowe tak 200. Heeh. Aku 250 pas. Lho aku mau 200 tok. Lah piye aku sing remuk? Ini sadil. Ngono. Ya salah nek ngono. Kita kowe tak 200. Lho. 200 aja sing antarane 200, sing iki 250. Ya wis nek ngono cocok ra masalah. Heeh, kena diku jajan. Iki tak nggo sangu ning Malaysia kok. Ora usah ning Malaysia lah apa. Lah untuk semene tok aku telek piye? Yo Kurang no ndak? iki engko kowe rono nang njaluk dhuwit neh carane. Lah dadi bayi neh. Iya no. Mesti entuk dhuwit neh. Mesti entuk dhuwit neh. Rono ae saiki. Ya tak rono neh. Apa ngene? Gak sarane dhuwit pek lah. Dhuwit pek lah. 200-an nek aku tak rono neh ben oleh dhuwit. Gak aku kok tak mergawe sing ning Malaysia. Malaysia mau apa ngene dhuwit genah ngene? Iki lho dhuwit pek lah. Engko aku jadi miki bojone ning sing sitok kaya asu wae. Adik cek asu. Pakane Terus dhuwit pek lah kok aku ora lah. lho kita kene kowe. Moh, 200 aku 200. wis aku gak lah kok. Aku iso golek dhuwit Lho dhewe. dangdut engko. Sesuk nek entuk dhuwit engko kowe tak bagi ya tak sing ning Malaysia. Pengen protol ndase ketek bayi iki. Lagi apa tengen? Apa babak kowe? Ora nangis. Babak kowe. Oh, jadi ki mau ngene ceritane. Ora nangis. Apa betangis sih? Oh, gak nangis. Ngono. Ini aku. Nangis ah. Nangis. Colok matamu. Jenenge elek iki. Ora kena kowe tak lapor Sulipi kowe. Sik aja lapor ah. Aja Sulipi. Lah sapa? Sumini. Sumini iki sapa? Polisi. Sumini mah aku diapre. Iki jenenge elek kuwi. Elek piye? Mau niate ngene to. Oh, aku bayi kok, Dik. Bayi kok motor duwian. Bayi kok motor duwian ngene. Ini ki mang sing marahi sapa jajal? Sing marahi sapa? Oh, aku njuk sunat. Ngene. Lho kek semu sunati apa wong ora duwe ngono? Iki jenenge elek ora kena nggo contoh. Ya sini aku jaluk sepuro nek ana salahe. Dek. Lho aku wis remuk ora iso entuk dhuwit. Kowe njaluk sing duwe gawe wis.